tangane iki iso apa jenenge iso pemagaman mboten saged nggih termasuk mandoloti dhateng kesehatan mboten langsa pramila kudu ditaleni sirahe ndase kok sirah ndase nggih ditaleni ditaleni ndas kan pun enten tali ngoten niku nggih kan wis ahli ora usah tak warai niku wis ahline ditaleni terus ame jauh ngeten iki jangan iki lho tapi ora kok minta kenekno mboten iki sirah masalah ya kan ya tapi nek sapi ndak itu ibaratnya sapi berarti ndak ngeten berarti pun kenceng